Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi wasallam wa diratihi wa libatul kiram ajma'in wa jadadul aswidi Rahmul Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Suman tolakon uli gari-gari budalan sapa malaikat Jibril di kelawan gawa ingsun atan ta sing tutup utawa rampung sing tutup sapa malaikat Jibril ila sajarati maring wit Kawasiani mangko nutupi ingsun Kawasiani mangko nutupi ingsun apa sahabatun mendung Iya kita ping dalam sajarah mingkuli launin saing saben-saben warna mingkuli launin saing saben-saben warna warofani lan munggahake sapa ingsun lan munggahake ing ingsun sapa Jibril malaikat Jibril wa harir tulan junggal sapa ingsun sajidan ale wong kang sujud harir tulan junggal sapa ingsun sajidan ale wong kang sujud lillahi maring Gusti Allah azza wa jalla. Faqala mung ngendika sapa Allah Gusti Allah ya Muhammad ya Muhammad ini temasune ingsun ya malak ting dalam dinane nitahake sapa ingsun ini temasune ingsun ya malak ting dalam dinane nitahake sapa ingsun as-samawati ing pira-pira langit as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi wal ardo lan bumi Paratu mangko merdake sapa ingsun Paratu mangko merdake sapa ingsun ale kang ngatasi sira Muhammad ala umat kang ngatasi umat sira Muhammad Kamsina ing 50 apane salate Paku mongko jumenakaken sapa sira Paku mongko jumenakaken sapa sira biya kelawan hamsina salatan Anda utawi sira wa ummatuka lan umat sira anda ya sira wa ummatuka lan umat sira kolang ngendika sapa Anas bin Malik rawi hadis Suman jalasat nuri kari-kari ilang Suman jalasat nuri kari-kari ilang sahabati saking mendung ani sahabati saking mendung Pao dalan nyekel Biyati kelawan tangan ingsun Sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam Pan sarabtu mangko nuri budalan sapa ingsun Sarian hale enggal-enggal Pan sarabtu nuri budalan sapa ingsun saringan hale enggal-enggal faata itu mongko sapa ingsun ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim alaihi salam Salam yakul mongko ora ngucap sapa Nabi Ibrahim limaring ingsun sayan ing siji-wiji sayan ing siji-wiji sumata itu nuli kari-kari Lumeka sapa ingsun ala Musa ing atase Nabi Musa alaihi salam Sakala mongko ngendika sapa Nabi Musa ma ing apa sonata agawe sapa sira ya Muhammad Muhammad
Maing apa sunata gawe sapa sira ya Muhammad Muhammad. Fakultu mongko matur sapa ingsun faradha wajibake to mertuake sapa Rabbi pangeran ingsun. Alaiya ing atase ingsun. Wala umati lan ing atase umat ingsun. Mertuake khamsina ing 50 apane salatan salate. Kala ngendika sapa Nabi Musa, "Falantas ta'ti among ora pisan-pisan bakal kuat sapa panjenengan." Falantas ta'ti among ora pisan-pisan bakal kuat sapa panjenengan antaya panjenengan wa ummatuka lan umat panjenengan. Farji monggo bali asa panjenengan la rabbika maring pangeran panjenengan. Fasalu mongko nyuwuna panjenengan ing Rabbi. Fasalu mongko nyuwuna panjenengan ing Rabbi. Ayu khafifa ing yen to ngentengake sapa Rabbi. Ayu khafifa ing yen to ngentengake sapa Rabbi anka saking panjenengan. Para jatuh mongko bali sapa ingsun sarian ali enggal-enggal. Sarian ali enggal-enggal. Atentah itu sehingga tumeka sapa ingsun. Atentah itu sehingga tumeka sapa ingsun ila sajarati maring wit. Ila sajarati maring wit. Wa ghasyat nilan nutupi ingsun. Wa ghasyat nilan nutupi ingsun apa sabu mendung. Rafa nilan ngangkat ingsun. Sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Wa gharirtu lan jungkel. Wa gharirtu lan jungkel sapa ingsun sajidan ale wong kang sujud. Fakultu mongko matur sapa ingsun. Fakultu mongko matur sapa ingsun Rabbi do pangeran kula. Innaka temesne panjenengan iku farata majibake panjenengan. Mertuake panjenengan ngalih ing atas ingsun. Ala ummati lan ing atas umat ingsun. Masih bagi khamsina ing 50 apane salatan salate. Wa ini lan temen sedune ingsun iku la astati ora kuat sapa ingsun ing khamsina salatan. Iku la astati ora kuat sapa ingsun ing khamsina salatan. Ana ya ingsun wala ummati lan ora kuat sapa umat ingsun. Wala umati lan ora kuat sapa umat ingsun fa khafif mugi ngendhengake panjenengan nganka saking kita. Kala ngendika sapa Rabbi qad faratu teman-teman ngurangi wakot wadok tu nggih. Wakot wadok tu lan teman-teman ngurangi sapa ingsun. Wakot wadok tu lan teman-teman ngurangi sapa ingsun ngankum saking sira kabeh ngurangi asron ing 10. Olang tiga sapa rawi hadis Anas bin Malik suman jalat nuli gari-gari hilang. Suman jalat nuli gari-gari hilang ani saking ingsun apa sahabu mendung wa qadaran ngalap ya dikelawan tangan ingsun sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Wan sorab tulan bubaran sapa ingsun. Wan sorab tulan bubaran sapa ingsun. Sarian hale wong kang enggal-enggal to akeh-akeh. Hatta itu sing kono kan sapa ingsun ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim alaihi salam. Alam yakul mongko ora ngucap orang ngendika sapa Nabi Ibrahim sayan ing suwi-wiji. Sumata itu nuli gari-gari teka sapa ingsun ngalam Musa ing ngarepe Nabi Musa alaihi salam. Faqala mau ngendika sapa Nabi Musa di maring ingsun. Ma ing apa sonata gawe sapa panjenengan. Ma ing apa sonata gawe sapa panjenengan ya Muhammad ya Muhammad. Faqultu mongko matur sapa ingsun. Wa ngurangi sapa Rabbi wa ngurangi sapa Rabbi pangeran ingsun asron ing 10.
asal ing 10 kola ngendika sapa Rabbi utahe salat iku arbauna 40 wektu utahe salat iku arbauna 40 wektu apane salatan salate ngendika sapa Nabi Musa lantas tati'a ora pisan-pisan bakal kuat sinten panjenengan antaya panjenengan wala umat kalon ora kuat sapa umat panjenengan farji mongko bali panjenengan ila rabbika maring pangeran panjenengan fasalhu mongko nyuwuna panjenengan Rabbi ayu khafifa ing yen to ngentengake to ngringanake sapa Rabbi ngangka saking panjenengan kata-kata mengono nulino terjawara hadis al-hadis saya hadis kata-kata yang mengono farji ila rabbika ila hamsi sholawatin temu kemarin 5 pira-pira sholat ila hamsi sholawatin temu kemarin 5 pira-pira sholat paham sunutai 5 iku bihomsina kelawan paham sunutai 5 waktu iku bihomsina kelawan 50 waktu ganjarane iku bihomsina kelawan 50 waktu ganjarane Sumara marono gari-gari perintah Kanjeng Nabi Nabi Musa alaihi salam ayarja yen to bali sapa Kanjeng Nabi kaya salam monggo nyuwun sapa Kanjeng Nabi kaya salam monggo nyuwun sapa Kanjeng Nabi tafifa ing ten ringanaken antahfifa ing ringanaken fakultu monggo matur sapa ingsun ini temestune ingsun iku kotistahya itu teman-teman wis izin sapa ingsun minallah saing Gusti Allah taala alimul sapa Allah. Jadi dalam lanjutan hadis ini kemudian setelah Rasul itu sampai kepada Sidratul Muntaha di atas langit 1 juta tadi pagi itu kan dibahas yang wujud dari tajrimin tadil anhar itu air ma'ul kausar, air yang ada di telaga kausar di bawah surga itu putihnya melebihi putihnya air susu, manisnya melebihi manisnya air madu, wanginya melebihi wanginya minyak misik. Sehingga terus setelah itu malaikat Jibril kembali berjalan membawa Rasulullah ke satu tempat yang ada pohon. Kemudian tiba-tiba Rasulullah itu tertutup oleh mendung dan tiba-tiba dari beberapa macam kejadian ini malaikat Jibril mengangkat Rasulullah di dalam tertutup mendung tersebut. Rasulullah diangkat dibawa lagi ke satu tempat dan disitulah Rasulullah langsung diminta untuk sujud dan disitu Rasulullah melakukan sujud dan ternyata dipertemukan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu nikmat yang paling puncak. Besok ahli surga itu akan mendapatkan nikmat yang paling puncak, tidak lain adalah bisa langsung berhadapan dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Ini nikmat yang sudah tidak ada gandengannya. Rasulullah pernah langsung dihadapkan kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya sujud Rasulullah kepada Allah Ta'ala. Kemudian Allah berkata, ya Muhammad, ini yauma khalaqtu as-samawati wal ardh. Sungguhnya wahai Muhammad, sungguhnya aku ketika menciptakan langit dan bumi, aku telah mewajibkan kepada kamu dan umatmu yaitu 50 waktu sholat. Jadi Allah mewajibkan sholat 50 waktu itu ketika Allah menciptakan langit dan bumi. Maka jalankanlah apa yang menjadi perintahku, engkau dan umat engkau wahai Muhammad. Kemudian mendung itu hilang, Rasulullah kembali turun dibawa oleh malaikat Jibril dan bergegas Rasulullah bertemu dengan Nabi Ibrahim. Akan tetapi Nabi Ibrahim tidak berkata apapun kepada Rasulullah. Kemudian Rasulullah bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa bertanya, "Ma sonata ya Muhammad?"
apa yang kamu kerjakan wahai Muhammad? Apa yang kamu lakukan wahai Muhammad? Nabi Muhammad menjawab, faradha rabbi alayya wa ala ummati khamsina sholatan. Allah telah mewajibkan kepadaku dan umatku 50 sholat waktu dalam satu hari satu malam. Nabi Musa menjawab, falan tastati'a anta wala ummatuka. Engkau dan umat engkau, kamu dan umatmu tidak akan mungkin mampu untuk melaksanakan itu wahai Muhammad. Farji ila rabbik, maka kembalilah engkau menghadap pada Tuhanmu, kepada Allah Ta'ala, dan mintalah keringanan. Kemudian Rasulullah bergegas kembali lagi ke satu pohon tadi, dan apa tertutup mendung lagi. Kemudian dibawa Rasulullah ke atas oleh malaikat Jibril, dan Rasulullah bersujud menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah berkata kepada Allah, meminta, Rabbi innaka faradta alayya wa ala ummati khamsina sholatan. Ya Allah, semoga engkau, ya Allah, engkau telah, ya Allah, sungguhnya engkau telah mewajibkan kepadaku dan kepada umatku 50 sholat. Akan tetapi aku dan umatku tidak mampu untuk melaksanakan hal itu. Kemudian Allah berkata, waqad wada'tu ankum asr. Kalau begitu ya sudah, saya kurangi 10 waktu menjadi 40 waktu. Kemudian Rasulullah turun dan bertemu lagi dengan Nabi Musa. Kemudian Nabi Musa mengatakan yang sama, tidaklah aku akan kuat dan umatku akan kuat wahai Muhammad kalau satu hari masih melaksanakan sholat 40 waktu, sampai terus menerus dikurangi 10 sampai yang terakhir adalah 5 waktu. Yang mana 5 waktu sudah ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala sama halnya pahalanya dengan 50 waktu. Kemudian yang terakhir ketika sudah 5 waktu, bagaimana? Rasulullah Nabi Muhammad SAW bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa meminta kembali Rasulullah untuk kembali menghadap Allah. Untuk apa? Meminta keringanan lagi. Akan tetapi Rasulullah berkata kepada Nabi Musa, ini qad istahyaitu min Allah. Saya sudah malu kalau 5 waktu ini masih saya tawar lagi. Orang ngendika sapa rawi hadis. Orang ngendika sapa rawi hadis. Tuman hadarono ligari-gari mudun sapa Kanjeng Nabi. Tuman hadarono ligari-gari mudun sapa Kanjeng Nabi. Faqala mau ngendika. Faqala mau ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li Jibril maring malaikat Jibril alaihi salam. Mau tayo apa iku likatu ingsun. Mau tayo apa iku likatu ingsun lam ati ora teka sapa ingsun. Ora teka sapa ingsun ahla samain ing ahli langit. Ila rahabu kejaba ngringga sapa ahli sama. Ila rabu kejaba ngringga sapa ahli sama bi kelawan ingsun wa dhahakulan padha guyu sapa ahli sama. Wa dhahakulan padha guyu sapa ahli sama ila ya maring ingsun. Wa rajulin kejaba wong lanang. Wa rajulin kejaba wong lanang wahidin kang siji. Fasallim wa fasallam tu mangko salam sapa ingsun. Salam tu mangko salam sapa ingsun alaihi ing atase rajulin wahidin. Farada mangko jawab sapa rajulin wahidin. Jawab alaihi ing atase ingsun. Jawab assalamu ing ul salam. Wa rahabalan ngringgo-ngringgo sapa rajul. Ngringgo-ngringgo sapa rajul bi kelawan ingsun. Walam yadhak kan orang guyu sapa rajul ilaya maring ingsun. Walam yadhak lan orang guyu sapa rajul ilaya maring ingsun. Kala jawab sapa malaikat Jibril, ya Muhammad wa Muhammad. Ya Muhammad wa Muhammad, zakau utai mengkon rajul wahidin. Iku malakun malaikat khazinu jahannam kang
iku malakun malaikat zaka utai mengkono-mengkono rajul wahidin iku malakun malaikat khazinu jahannam kang jaga neraka jahannam khazinu jahannam kang jaga neraka jahannam lam yathak kang ora tau guyu sapa malak mundu malaikat ing dalem awit mongsane den ciptakaken sapa malak mundu likat awit mongsane den ciptakaken sapa malak walau tahaga lan dibaril lamun guyu sapa malak ilahatin maring wong suwiji la dhahika mengkoyak tingguyu sapa malak ilaika datang panjenengan. Kemudian setelah Rasul dibawa turun oleh malaikat Jibril, Rasulullah bertanya kepada malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, tidak ada seluruh penghuni langit yang menyambut kedatanganku kecuali dengan rasa gembira, gembira, hati gembira dan penuh senyuman." Tidak ada seluruh ahli langit yang menyambut kedatanganku kecuali dengan rasa gembira dan senyuman, kecuali satu orang yang saya temui, dia tidak ada dia tidak ada wajah senyuman sama sekali, dia tidak ada wajah tersenyum sama sekali. Tetapi ketika saya memberikan salam kepadanya, dia menjawab salamku. Akan tetapi dia sama sekali tidak memberikan senyuman kepadaku. Kemudian malaikat Jibril berkata kepada Muhammad, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, ketahuilah satu orang yang tidak pernah tersenyum adalah satu-satunya malaikat penjaga neraka jahanam, yaitu malaikat Malik." Mulai dari malaikat penjaga neraka jahanam ini diciptakan sampai besok pun tidak akan pernah tertawa pada siapapun. Itu gambarannya. Jadi malaikat itu yang menjaga tidak pernah tersenyum sedikit pun. Nah, kira-kira penghuninya seperti apa? Itu gambaran neraka jahanam. Jadi mulai dari Allah menciptakan malaikat penjaga neraka ini tidak sama sekali tidak pernah tersenyum sampai besok. Makanya wajah kejam, wajah menyeramkan. Zaman ketika melihat seorang mungkin petugas yang besar tinggi, terus wajahnya serem, tidak ada senyuman sama sekali saja, di hati ini sudah merasa takut, apalagi kita tidak akan pernah bertemu dengan beliau yang namanya Khazinu Jahannam. Kala ngendika sapa rawi hadis, "Sumaraqib tu nuli kari-kari numpak sapa ingsun." Sumaraqib tu nuli kari-kari numpak sapa ingsun munsari fanare bubaran Babaina mungkin dalam antarane rokib tu yaitu marokib tu nuli kari-kari numpak sapa ingsun munsari fanale bubaran babaina mungkin dalam marikalane rokib tu wa utai Kanjeng Nabi iku fi bati toriki dalam sebagiane dalane Kanjeng Nabi iku fi bati toriki dalam sebagiane dalane Kanjeng Nabi maro liwat sapa Kanjeng Nabi maro liwat ngaten apa bahirun untan-untan maro liwat apa bahirun untan-untan li Quraisyin kaduwe kaum Quraisyin tamilu kang gawa apa bahirun ta'aman ing panganan minda iku tetep setengah saking bahirun
Minha iku setengah saking bairun. Jamalun utawi unta. Jamalun utawi unta. Ngalai iku tetep ing atase. Ngalai iku tetep ing atase jamal. Ira rotani utawi karung loro. Ira rotani utawi karung loro. Ira rotun suwijine karung wadah. Ira rotun suwijine karung sauda ukang ireng. Ira rotunan suwijine karung baida ukang putih. Ira rotunan suwijine karung baida ukang putih. Falamma hada mongko ing dalem semangsane. Falamma hada mongko dalem semangsane ngantri beneri apa unta semangsane beneri apa unta bil airi kelawan untan-untan nafarat mongko berot apa unta minhu saking nafarat mongko berot apa unta minhu saking airun wastadarat lan apa jenenge ngalang apa unta wasara lan klenger apa dalikal bairu menggono untan-untan wan kasalan pecah apa untan-untan jadi saya ulangi wa te kanjeng Nabi yang paling napa niku paling atas wa te kanjeng Nabi iku bibati toriking dalam sebagian dalane kanjeng Nabi maro liwat sapa kanjeng Nabi ngeten betul maro liwat sapa kanjeng Nabi bairin kelawan tetemu untan-untan ngeten maro liwat sapa kanjeng Nabi bairin kelawan tetemu untan-untan li Quraisyin kate kaum Quraisy tahmilu kang gawa apa untan-untan ta'aman ing panganan sumaina nuli kari-kari temsune kelakuan diwasara saulangi wa te kanjeng Nabi bati tarikin dalam sebagiane dalane kanjeng Nabi maro liwat sapa kanjeng Nabi airin kelawan tetemu untan-untan liku resin kate kau beres tahmilu kang gawa apa untan-untan to aman ing panganan. Mina iku setengah saya untan-untan jamalun utawi unta alaiku kang iku tetep ing atase jamal rorotani utawi kantong loro hirarotun sijine kantong sauda kang ireng wa hirarotun samping bedone kantong baita kang putih fala mahada mong dalem hari kalane beneri apa jamal bila iri kelawan unta nafarat mongko berot apa ngairun di sini minhu saking jamal ngeten walik jenenge wastadarat lan ngalang apa airun wasara lan klenger apa dalikal bahiru mengkono-mengkono unta ngeten apa dalikal bahiru mengkono-mengkono unta ban kasar lan pecah apa al bahir kasar lan pecah apa al bahir sumaina nuli kari-kari temen sune kelakuan iku mado nerus sapa kanjeng Nabi sumaina nuli kari-kari temen sune kelakuan iku mado nerus sapa kanjeng Nabi wa asfalan isu-isuan sapa kanjeng Nabi wa asfalan isu-isuan sapa kanjeng Nabi fa ahbar mongko awe habar sapa kanjeng Nabi habar mongko awe habar sapa kanjeng Nabi ama saking perkara silatu makana kang ana kang tinemu apa waman silatu makana kang tinemu apa waman pala masami omong ing dalem semangsane krungu sapa musyrikuna pira-pira wong musyrik pala masami omong dalem semangsane krungu sapa musyrikuna pira musyrik krungu kaulahu ing pangendikane Kanjeng Nabi kaulahu ing pangendikane Kanjeng Nabi atau
monggo nekani sapa musyrikuna Abu Bakar ing sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Faqalu monggo padha ngucap sapa musyrikun ya Abu Bakrin, hei sahabat Abu Bakar, halaka ana ta iku kaduwe sira utawi suwiji-wiji, halaka ana ta iku kaduwe sira utawi suwiji-wiji fi sahibika ing dalem kanca sira, sahibi ing dalem kanca sira yubiru kang aweh habar sapa sahibuk ana ing temsune sahibuk iku teka sapa sahibuk ana temsune ing sahibuk iku nekani teka sapa sahibuk fi lailati ing dalem wangine sahibuk hadhihi ya iki lailah masiratan ing pelakon masirata syahrin ing pelakon hadiah iki lailah masirata syahrin ing pelakon sak bulan. Sumaraja anu likari-kari bali sapa sahibuk fi lailatihi ing dalem Sumaraja anu likari-kari bali sapa sahibuk fi lailatihi ing dalem wangine sahibuk. Jadi ketika selesai Rasulullah Isra Mi'raj, selesai dari Sidratul Muntaha kemudian dibawa turun kembali ke Masjidil Aqsa oleh malaikat Jibril, Rasulullah kembali menaiki Buraq, dan ketika itu Rasulullah di satu perjalanan Rasulullah bertemu dengan kelompok dari orang Quraisy yang membawa makanan, yang sebagian memakai unta, yang mana unta tersebut satu kanan membawa kantong berwarna hitam, satu kiri membawa kantong berwarna putih. Kemudian manakala sudah bertemu dengan Rasulullah, nafarat minhu wastadarat wasara dari kalbair wan kasar. Rasulullah lewat, untanya ini pada berhenti, pada berot, lari dan tidak terkendali sampai kelompok itu istilahnya pecah. Kemudian sampailah ketika setelah malam di mana Rasulullah di Isra Mi'rajkan, pagi-pagi Rasulullah memberikan kabar dari apa yang terjadi. Dan akhirnya orang-orang musyrikun mendengar tentang kabar Rasulullah telah Isra Mi'raj, dan orang-orang musyrikun mendatangi sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Orang musyrikun bertanya dengan apa? Dengan mengejek. Wahai Abu Bakar As-Siddiq, apa yang terjadi dengan sahabatmu, dengan temanmu itu yang bernama Muhammad? Di malam ini, pagi ini, temanmu telah mengabarkan tadi malam telah melakukan satu perjalanan yang dimana perjalanan tersebut harusnya ditempuh dalam waktu 1 bulan. Kok katanya Muhammad mengabarkan hanya ditempuh kurang dari 1 malam. Jadi perjalanan dari memakai unta dari mana? Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu perjalanan yang secara umumnya itu dilakukan, umumnya itu adalah 1 bulan. Nah kok ini teman kamu wahai Abu Bakar, Muhammad mengabarkan telah melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa tidak kurang dari 1 malam. Kurang dari 1 malam maksudnya. Kurang dari 1 malam. Akhirnya bagaimana? Kemudian faqala monggo ngendika sapa Abu Bakrin sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kan orang-orang muslim tidak percaya. Masa harusnya perjalanan 1 bulan kok ditempuh kurang dari 1 malam. Faqala monggo ngendika sapa Abu Bakrin sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, in kana lamun ana sapa Kanjeng Nabi ana iku kalau ngendika sapa Kanjeng Nabi ing khabar iku ana iku kalau ngendika sapa Kanjeng Nabi ing khabar maka sedekah monggo teman-teman bener sapa Kanjeng Nabi. Apa sedekah teman-teman bener sapa Kanjeng Nabi wa innalan temustune kita iku lan usat iku yakti beneraken sapa kita ing Kanjeng Nabi.
Wa inna lan tamsune kita iku lan usatiku yakti beneraken sapa ingsun ing Kanjeng Nabi fima ing dalem. Fima ing dalem perkara silatu mahwa kang utawi maiku. Silatu mahwa kang utawi maiku apa luwih atoh minata saking iki khobar. Iku apa luwih atoh minata saking iki khobar. Musatiku beneraken sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Maksud iku benerake sapa ingsun Kanjeng Nabi ngalah khobar sama ing atase khobar saka langit. Ngalah khobar sama ing atase khobar saka langit. Faqala monggo ngucap sapa musyrikun pira-pira musyrik li Rasulillah maring Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau tai apa iku alamatu ma tetengere perkara. Mau ta apa iku alamatu ma tetengere perkara siratu matakulu kang ucap sapa sira kang ucap sapa panjenengan kala jawab sapa Kanjeng Nabi maror tu liwat sapa ingsun biairin kelawan untan-untan li Quraisyin katuwi kaum Quraisy wa ya utawi airun iku fi makani kada ing dalem panggonan mengkene wa ya utawi airun li Quraisyin iku fi makani kada ing dalem iku fi makani kating dalam panggonan mengkene wa kadalan mengkene wa nafarat lan berat opal ibilu unta wa nafarat lan berat opal ibilu unta wastadarat lan ngalang-alangi apa airun wastadarat lan ngalang-alangi apa airun wa biarani kutub ing dalem airun bairun utawi unta Bahirun utawi unta alai kang kutub ing atase bahirun alai kang kutub ing atase bahirun warorotan utawi karung loro warorotan utawi karung loro wararatun suwijine karung sauda kang ireng wa wararatun asine karung paeto kang putih pasora mongko banjur klenger apa bahirun pasora mongko banjur klenger apa bahirun kan kasara mongko pecah apa Bahirun. Akhirnya sahabat Abu Bakar bagaimana dalam menjawab pertanyaan orang musyrikun? Sahabat Abu Bakar menjawab in kana qalahu faqad shadaqa wa inna la nusaddiqu. Jika itu adalah perkataan Rasulullah Muhammad, maka itu adalah perkataan yang benar. Dan kami para sahabat itu akan selalu membenarkan perkataan beliau. Bahkan hal yang lebih jauh dari ini pun kami akan meyakini itu hal yang benar karena sungguhnya yang dikatakan oleh Rasulullah ini adalah kabar dari langit langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya orang musyrik masih ngeyel lagi. Bagaimana ngeyelnya? Ngeyelnya ya sudah kalau kamu percaya satu bakar kami akan mendatangi Muhammad. Akhirnya mendatangi Rasulullah dan bertanya, wahai Muhammad, kalau kabar yang kau bawa ini benar tentang Isra Mi'raj, apa buktinya? Rasulullah kemudian menjawab, ketika saya pulang dari Masjidil Aqsa, saya bertemu dengan sekelompok orang-orang Quraisy yang membawa unta yang berisi makanan yang di situ. Makanan itu muatannya dibungkus dengan karung, 2 karung kanan kiri. Yang kanan karungnya berwarna hitam, yang kiri adalah karungnya berwarna putih. Kemudian ketika saya melewati si unta ini kaget dan mereka berlari-larian dan si kelompok dari orang-orang Quraisy ini mencegah unta itu berlarian sampai mereka itu istilahnya putar kaki. Fala maka tamat mong dalam sumangsane teko apa lahir untan-untan salu mongko padha takon sapa al musyrikun ing untan-untan itu kelompok. Saluhum mongko padha takon sapa musyrikun ing untan-untan fa baruhum lan padha ngabaraken sapa untan-untan ing al musyrikun. Fa baruhum mongko padha ngabaraken sapa untan-untan ing al musyrikun al khabara ing khabar ala mislima ing atase padane perkara silatu mahadas lahum
kang nyeritaken ing al musyrikun silatu mahadasa kang nyeritaken ing al musyrikun ali ngatasé masapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam min dzalika saking mengkono-mengkono nusatiku wa min dzalika lan saking mengkono-mengkono nusatiku wa min dzalika lan saking mengkono-mengkono nusatiku sumiyatin arani sapa Abu Bakrin sahabat Abu Bakar dan arani As-Siddiq ing gelar As-Siddiq sebab sahabat Abu Bakar ini ketika apa dihabarkan Rasulullah ini telah melakukan Isra Mi'raj, beliau termasuk yang pertama mengimani dan meyakini dan membenarkan hal tersebut. Maka sahabat Abu Bakar kemudian diberi gelar As-Siddiq, orang terpercaya yang sangat yakin, yang sangat iman kepada Rasulullah. Wasalulan podo takon sopal mesti kuning Kanjeng Nabi. Jadi ketika kelompok orang-orang Quraisy yang pulang yang tadi terlewati oleh Rasulullah itu datang di kota Mekah, orang musyrikun langsung berkerumun menghampiri kelompok Quraisy yang membawa makanan tadi, yang sama-sama melakukan perjalanan pulang dari Masjidil Aqsa. Yang melihat Rasulullah itu lewat dengan memakai apa tadi? Buruk. Akhirnya orang musyrikun bertanya, apakah benar kejadian ini engkau dilewati oleh Rasulullah? Jawab mereka, iya benar. Apa yang dikatakan oleh Rasulullah memang kami mengalami tadi malam. Kami bertemu dengan Muhammad dengan membawa kendaraan yang jalannya sangat cepat. Fasalu mongko padha takon sapa musyrikun ing Kanjeng Nabi faqalu mongko padha ngucap sapa musyrikun. Faqalu mongko padha ngucap sapa musyrikun hal kana ana ta ana. Hal kana ana ta ana iku fiman ing dalem wong siratu man hadara kang teka sapa man. Fiman ing dalem siratu man kana. Siratu man hadara kang teka sapa maka bareng-bareng setane panjenengan. Sapa Isa, Nabi Isa wa Musa lan Nabi Musa. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi na'am yo. Kaulu padha matur sapa al musyrikun. Kaulu padha matur sapa al musyrikun. Fasafihim mongko nyifatono panjenengan Muhammad ing Isa lan Musa. Fasafihim mongko nyifatono panjenengan Muhammad ing Isa lan Musa. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi na'am yo. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi na'am yo. Amma Musa napun utai Nabi Musa alaihissalam. Amma Musa napun utai Nabi Musa alaihissalam. Iku farajulun mongko wong lanang. Dimun kang sawu mateng. Kana uga temen-temen Nabi Musa. Iku min rijali Asid Oman. Saking pira-pira penduduk kota Oman. Iku mere jari Aziz Oman saking pira-pira penduduk kota Oman. Wa amma Isa anapun utawi Nabi Isa alaihissalam. Iku farajulun monggo wong lanang rabatun wana-wana. Ya lauhu kang luhuri ya Isa apa hamratu abang kanama kaya temen kaya temen sene perkara kanama kaya temen sene perkara ya tahadaru kang rontok ya tahadaru kang rontok min sari saking rambute napa Nabi Isa awal jimanu butiran. Kala ngendika sapa Ibnu Katsir Imam Ibnu Katsir. Ada utawi iki hadis iku siakun urutan bihi iku siakun urutan bi kang tetep dalem ada karo ibu utawi pira-pira perkara kang aing ajibatun kang umunake
Ora iku te kira-kira kang ngaji waton kang nggunakake tafsir Ibnu Katsir. Ngaten niku. Saya tafsir Ibnu Katsir. Kemudian orang musyrikun masih belum percaya lagi. Kalau engkau memang berjalan Isra Mi'raj dari Masjidil Haram Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, apakah engkau dipertemukan dengan orang-orang yang bernama dengan para nabi yang bernama Isa dan Musa? Jawab Nabi Muhammad SAW kepada orang-orang musyrikun, ya, saya dipertemukan dengan Nabi Isa dan Nabi Musa AS. Coba sebutkan sifat-sifat, ciri-ciri dari Nabi Isa dan Nabi Musa. Rasulullah berkata, kalau Nabi Musa itu kulitnya sawo matang seperti hanya penduduk di tanah Oman. Kalau Nabi Isa ini agak sedikit kemerah. Inilah jawaban yang diberikan kepada Rasulullah ketika orang-orang musyrikin ini tidak iman, tidak percaya terhadap Isra Mi'raj Rasulullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Doa majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi alimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqihna lana, wa qurrati lana fi dinina, ma'adil putri Musa wa Zakar, Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, arzuqi kulla halalan daima, wa illa asyra'an lana, nurta bi khairi wa nurfa kullu syar, Rabbana wasni lana kulla syuhur, wa akir birrida minka uyun, wa qdi anna Rabbana kulla duyun, qabla an ta'dina rusulun manun, wa akhbiri sur'an ta'akrama man sadar, wa salatullahi ta'asyam mustafa, man ilal haqi ta'ala warwafa, bi kitabin bi nasi juga, wa ala al-adil kirami syarafa, wa ala syarafi faswabi murad, Allahumma ahdina bihuda, wa ij'alna mimma yusari'u bihuda, wa la tawallina waliyan siwa, wa la taj'alna mimman halafa amraka aswa, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.